ngaji surat An-Nahl ayat selawi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Wong-wong kafir kang mengkono pangucape iku ngakibate padha nyangka dosa-dosane sarana sampurna babar pisan ora ana kang dilebur lan uga dosa-dosane wong-wong kang padha disasarake dheweke ora padha rumangsa yen bakal nyangga dosane wong-wong kang padha disasarake. Eling etu ala banget apa kang disangka dening wong-wong iku. Qad makaral ladzina min qablihim fatallahu bunyanahum minal qawaidi faqarra alaihimus saqfu min fawqihim wa ta'ahumul azabu min haitsu la yash'urun. Wong-wong kafir sadurunge kafir Mekah wis tau ana kang duwe rekodaya nggawe panggung dhuwur banget arep nganggo munggah langit, arep marani ahli langit, nuli Allah taala ngerubuhake bangunan-bangunane saking dasar ngisor sehingga bangunan-bangunan iku rubuh numplak saking dhuwur. Wong-wong kafir mau padha ketekanan siksa kang banget sekira dheweke ora padha rumangsa. Ceritane kang disindir dening ayat iki yaiku Raja Namrud, sawijine raja kang banget kejeme lan kurang ajar ana ing zamane Nabi Ibrahim. Saking angase dheweke duwe karep arep munggah langit, perlu arep merangi penduduk langit, malaikat-malaikat. Dheweke usaha nggawe panggung gedung pencakar langit kang dhuwure miturut keterangane Ibnu Abbas kurang luwih ana 2500 meter dukure. Bareng wis dadi nuju Namrud sak balane padha ana ing ngisore, Allah taala ngutus angin. Wallahu a'lam bishawab. Wis telung